bar Punden Sari ya toh. Pedokan Salihu. Barakau. Karo istrinya. Nek merdeka deh. Nek jenenge Tomo rek wong kenal. Nek kene kenal Salihu. Nek ning omah jenenge Mas Tomo. Oh ya. Sing entuke dhuwit ratusan juta, omah, sawah, mobil ya iki. Nah, ya Mas Tomo iki. Gemen-gemen. Sama kayak yang nanggone Mbak Anis toh. Iya, lha ning kono kae. Ki badhe antri apa? Makasih ya Mbak Ani sudah dijamu. Ini masak Mbak Ani ini masakannya Mbak Ani. Kok ora percaya? Kok ora percaya? Gak percaya lho yo cung. Ngono lho, Mbak. Anis ki besok ndek bojo ki sregep. Sregep masak. Alhamdulillah. Ya mudah-mudahan sampai besok sampai tua Contoh ki lho sapa? Aja nek iki elek aja dicontoh. Ngono. Iya. Contoh. Ayo nanti dongani. Bismillahirrahmanirrahim. Ki ajane apa? Oh, ajane mangan. Ajate. Muga niki ajate dolan. Terus mampir ini di masakne diingoni muga-muga Mbak Ani sama Mas Arif keluarga sakinah mawaddah warahmah. Ibuke dan keluarga bahagia selalu. Bapaknya juga sehat, ibuke sehat kabeh. Rezekine muga-muga ya Nah. ben pinter, ben nurut karo wong tuwa nek gak nurut di kek. Mawaddah warahmah. Contoh nih. Mbok jam Iki ora. Iki lho wong loro iki lho. Wong loro iki ora tau tukar madu iki. Kur dolan ketene duit bar tanggapan saringkel entuk ratusan juta dolan. Anake gak Anake dijak anake gede kan. Dan sekolah ya. monggo. Bedang, dah ayo. Ayo. Dah. Ayo monggo. Ayo monggo. Sallallahu Muhammad. Kita ngadeg ya. Iki kok lungguh. Lah kok lungguh. Ayo Bu ayo toh bareng-bareng. Ayo. Ayo sore. Mbak Amin kok ngendi? Monggo Mbak Min. Untuk mantan anyar. Ya. Ya, ayo. Ya, gak bareng lampe. Ndak, Mbak. Ayo, Bu E. Mbak. Ki untuk Bu E. Ayo, Bu. Ayo cek kakek. Mantan gue ya ora apa. Ayo, Mbak. Ini untuk asnya. Gue udah bilang dhewe. Apa to Ki? Mesti ngono kuwi lho. Sangon. Lah. Ayo toh ndang di. Oh iya. Lah yo, lah aku kok gak dikei ya. Ayo toh. Siki panen to kaya. Ayo. Dia mak ning nggonku, Mak. Iki lho. Soben rono lek dhewe lek ya. Ayo Mbak. Enek gurami-gurami lho. Aku kepala ya. Yo wis ta yo. Mapo keh men. Ayo. Penyanyi nek mak mboten kata-kata. Walah, nomor mati Lagi. Mbok wis. Iki aku. Apa ya, Mbak? Lha Mbak. Ayo toh, ayo mama. Ndang. Ayo. Ki gurami ning guru omah dhewe. Iki anakku pian ya. Ayo. Monggo, nggih. Kuwi oke ya. Adek mam. Kok aja akeh piye to. Lah Mang. Ya, Mak. Iki mumpung gratis. Aku mau sak Mak, mene. lo nyapa to, Mak? Gene. Gak suka deh mangan akeh. Wes. Nah aku sing wakam gara-gara ning sawah. Heeh. Ini apa? Niki. Oh, niki sampun. Mbak Min. Niki, Mbak. Iki langsung Tenang ae aku kok tak. Iya, mu tak tuwake neh. Kene iki tak ngelongi sego. Ayo Bu ayo toh. Kene lho. Nah, Bu, sarang-sarang, Bu. Ayo toh Bu, ndang gledek. Ayo, Mbak. Rip lempun iki yo Petek kene kene kok. Teker. Nyeker-nyeker.
Asyi Wiwi. Asyi Wiwi aku. Sendok emang. Si Wiwi. Si Wiwi ini gua karena kita ya. Ayo Bu ayo toh, Bu, endang toh. Ayo toh, Mbak. Cek oke sak menebane. Ayo endang toh. Ayo. Pak ini dulu, Bu. Pak ini Enggak, ini. si Wiwi itu. Julen apa? Nyambung. Sawai. Lihat nih. Enggak, ini sama Mbak ini. Apa? Iki lho anis ki. Goreng saja. Kilo tempenya goreng, di-review dulu. Loh. Di pasaran mantan, guys. Selapanannya. Pasaran boleh mantan. Nek kayak gini. Boleh. Tolong ngambil duit. Yang mini monggo. Piye rasane? Enak tenan wong ngekam baso. Lah ya. Dan aku kasar kok nih. Aja ikan lubuk. Kak, Ayam. Ayo, apa toh? Kowe piye to ki? Sopirnya itu masih tidur. sangge kok sopir dhewe to. Goreng, seret. Suratnya metu ya loh. Ya, Sambil. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga berkah barokah kabeh. Diparingi rezeki lancar, turah-turah. amin. Sawahe Pak Lurah. Amin. Lelang nek gak. Dilelang. Mbak Wini sing lelang kok. Nonton pun ya. Bah, jamaah Mbak Wini tonnya. Ya nek, Duk. Bu matur suwun nggih, aku mau salim Yo, dolan dulu. Yo, dolan ta. Rene kok ngrepoti. Nggih keluarga piye ngene iki? Keluarga besar. Keluarga besar piye? Keluarga Surabadok. Tim caplokan. Tim caplokan nyewaplok ae badok kae. Marget mobilku. Kok apa-apa mbok gawane? Yo. Padahal sing kok nang omah royokan. Kayane kok. Ya, arep Bali. Heeh, ada Bali. Ya tadi ya. Kok tak gawak ning ngene Bali. Oke. Oke. Masak nasi bati dulu dong. Iya ya. Iya. Hati-hati. Oh ki Mbak Wini kulino bedol nganu ki, bedol telo. Nyolongan kayaknya. Nyolong telo ki gene nggon basiran. Aku nang ndi? Aku modal nang ndi? Ah wis. Lha wong kulino nyolong telo ae lho. Aku nang ndi, Guys? Allahu Akbar. Rene ra nggawa apa-apa, mulai digawani gak isin. Lah ya kok isin aku. Nggih, dadah Saleho. Nggih. Aduh. Bijo Arif. Bu. Ngeten iki lho Bu, suarane ngampar-ngampar. Ngene iki kelakuane deloken. Aku ora Jadi ngomong. Lah sebarang kau nanti kok banget lah yo gak go apa-apa. Mbok sore ini kok iso digawani reno-reno. Ya Allah. Aduh, bangetan. Ya karene. Karo apa Loh. Oh, piye digone pabrik? Gawani kok kene. Wes iki kok bahan rasa-rasan no. panas njok. Lihatmu kayak Apa Kowe gak izin, rene gak nggawa apa-apa. sing isi gak aku besane. Besane kae. Ayo
Hah? Rampok. Yang ngerampok sih. Cek. Salaman nih. Kowe engko pokoke nek gak gawakne jeruk nek panen titen ono. Heeh. Ya ya. Kita iki bisa ngabe. Yo, piye? Lek untung anak peritipan. Lah, kancamu ki pira to sing ngurung ki? Hah? Yo. Mbok iya lancar. Men. Lagi. Ijek wong buah ki ijek enek. Piye? Mbok iki goleki ya. Cek. Lha iki putih pira ngono lho. Lah iya, ngerampok tenan iki rip e. Kan sore mulai to, Lek. Nggih. Yo, kok teko mulai ae. Mbok sak senenge. Kayak ngerampok. Berkatan. Makasih ya, Mbak Ani. Sudah semua? Yes. Kendang. Jonan kono ta jimu engko sore. Ya, baik. Biasa duduk nih. Lah ben disungi mboke dhewe engko. Bu mantuk riyen. Monggo.